Wong kene demit kok ora terus piye lho. Ada dukun lemu. Kodam liyane ku lho. Kowe enak-enak golek pesugihan, golek togel. Lah aku masuk kok ora iki. Ya harga diriku yang di jadi tembok ini. Aku kira sakti loh. Nyapo kok dadak tak cekel ngene iki. Oh. Aduh. Apa ki mang? Mosok kesaktianku hilang. Ya ampun, jamput. Lah ya ngono. Dadi kodam iki sing sregep ngewangi dukune. Aku ngene iki rene ajine kon. Mosok aku kok isah-isah barang ngene iki. Ya ora apa-apa to ya. Hah? Anggitamu ngene iki lak ya perintah, kowe ya kudu manut. Ora nek harga dirine aku ngene iki. Ora gelem tak lebokne botol nah kowe. Wes, ra iso. Pokoke aku njaluk bonus iki kon. Wek ngene iki terus ya ora penak aku mempre yo ora enak. BPJS yo ora enak. Mbok kok ngene iki harga diriku ora enak ngene iki kon. Ya ora apa-apa to. Kali-kali. Wes, ra iso kon. Kurang ajar kodam. Cek mau ke lek bono tuh mau minggune prapatan ngemis tamu Pak Kaji lo ben seneni lo ben kapok pisan. Kaya mau mana? Aku apa tuku es? Di tokonya Pak Pet kono. Lah kamu mau kemana Ika? Aku mau ke rumahnya Pak Kaji. Ayo ikut sebentar aja. Ayo. Lah iya toh. Nyeluntas iki lemu-lemune kaya ngene iki. Jane wong-wong kok padha ra gelem golek iki nyapa. Padahal iki tak sediani gratis. Luntas iki manfaate akeh banget loh. Salah sijine lak ya ngilangi bau lekek. Kelek maksudnya menghilangkan bau badan. Ngene padha ra gelem golek. Walah yo. Lah kae kowe Pak Kaji. Oh, Yo, Rono yo. Yo. Assalamualaikum Pak Kaji. Waalaikumsalam. Bocil ganteng, bocil cantik. Arep ngapo iki? Aku ana info penting Pak Kaji. Info penting. Nggih. Info apa kuwi? Lek Bono ngemis ning perapatan kono. Bono ngemis? Nggih. Iya. Ngemis ngantean. Jan ngesakne si Bono. Jarine wong-wong kuwi ngemis pakai pesugihan Pak Kaji. Ngemis gawe pesugihan. Bono iki lho. Jan kok yo uripe kebangetan tenan to yo. Kok sampai golek pesugihan barang iki. Ngono tok iki infone. Nggih. Wes, Cil ya. Makasih ya Cil ya. Nggih. Wes. Ndang mantuk engko digoleki bapak ibuke. Jaluk pasangan gawe tuku es ta. Pak Kaji. Info-info. Njaluk sangu barang iki. Yo. Untung iki mau
nggawa duit yo kok yo gerek 10.000. Nggih, cah loro ya iki ya. Ya. Ngono sekono ndang mantuk. Balik sik. Urung pamitan kok yo. Oh iya. Kalim seno. Ndang ngono, bocil ganteng kalau bocil cantik. Wah, jan bocah saiki info njaluk komisi. Men yo ora apa-apa. Sementing infone kuwi mang apik. Walah, kok yo kebangetan tenan sih Bono. Sampai golek pesugihan barang iki yo. Aku tak jajal telepon cuwek. Kira-kira infone kok bocil-bocil mau bener apa ora yo? Telepone sih. Di nomornya cuwek. Wah, lagi. Wah. Apa to, Bon? Jenenge wong mapan turu. Gemberah ae. Piye neh? Lah. Kowe enak apa? Dukun malah gendeng apa jare? Gendeng piye kok kowe iki? Lah mosok aku banget kok ngemes sih. Lah, dalah. Kok gak kleru? Kleru piye? Ngenale ngomongke kok ning perapatan apa ning pasar to? Pigeratan iya. Bos aku ning pigeratan lho. Enek cah cilik nyemplungi aku duit. Ora yo ngemes jenenge ngono kuwi. Oh, bakal dukun. Kurang ajar tenan ya. Ya ora ngono carane ya to? Iya. Matane kira sehat waras kok ngemis. Wah, ngono ku yo ngisi-ngisine awake dhewe no, Bon. Yo isin aku wong sak desa ro kabeh kok. Iki ngapa, Bon? Kasih telepon iki. Yo ora ro. Mosok krungu lek kowe ngemis. Sopo ngerti ero. Bisa diangkat ya. Ora bermutu kaji iki. Ora tong kaya apa. Lah iya, ora tong kaya apa-apa wis. Ora kenake jane HP dingge ungkal apa piye to jane iki si cuwek iki. Wes golekane sowan. Ora kopi-kopi kono to, Mek. Mosok ya mek hambar ngene tok iki ket, Bang. Kopi apa? Wong gas yo entek ora enak apa-apa. Walah kiri yo anu iki. Padha ae ngene iki, Bon. Manukmu lho dolen. Iki tuku gas kono. Alah. Manuk siji didol terus ya ndi apa? Yo manukmu kuwi dolen urung karuan payu tapi manuk sak mini. Karo mentok kok gedhe mentok. Ya yo eneng. Karek siji kok ngedol. Tak takoni saiki wae. Kowe oleh dukun kuwi kon ndi to? Oleh informasi kon ndi? Lah wis kondang lho, Bon. Tong kono kondang, tong kene kondang. Jarine wong-wong istimewa kok. Jaremu dukun pinter. Nginteri wong kuwi yo. Ya ora ngerti. Ngono kuwi didelok informasi kon ndi sing jelas. Aja koyo ngono kuwi. Wong aku sugih awakmu yo melok penak to, Wek. Yo heeh, Wis kowe iki Bon. wae. Uripmu lho, kok apes temen lho, Bon. Apa sih gara-gara awakmu yo an? Isomu mek ini tok. Ya aku yo ora ngerti jarine wong, enek wong ngerti. Gaene kayak informasi atau beres kok. Lah karepmu piye to, Bon? Wes ngene wek. Iso ra iso. Ayo diparani dukune. Ayo, Aku ora trimo ngene iki. aku dhewe yo melok isin lek ngono. Ayo. Yo. Kono ae. Yo, wis. Mangkat. Ya yo ngene Bon. Waput. Dijok semen. Piye? Emang tidak karuan. Ya aput. Ojo nawa. Kita Bon. Aput lho. Ayo. Ayo. Pak. Ya bang, kita aku yo patrah yo wonge ampuh lho. Jo. Masa aku dikon ngemis ning kono sampai diguyu cah cilik iki lho. Kaya lucu to, Wek. Dukun gendeng lah sini kuwi. Wonge. Kun abal-abal lah sini. Lah iya.
Assalamualaikum. Ayo dijobrak, ayo. Sowan. Assalamualaikum. Lang. Padha napa iki? Masa salam-salaman. Ora. Yo apa ora penting. Ana apa iki? Wis kasil kowe. Kasil apane? Kowe dukun abal-abal kok. Iya toh. Lah jare pengen sugih tanpa rekoso kowe. Lha saiki aku mbok kayak kumplong terus bal aku ngemis lho. Lho Kan- jenenge ngemis kon. Lah tapi kan iso sugih. Sugih apane koyo ngono kuwi ya ora pantes to. Wong aku cek kuat cek rasa maksud yo kok ngemis ngono kuwi. Lho, cowek lho saksine tak ngono. Sampai aku cilik Piye? Lah terus piye aku? ngono jenenge iki salah mantra paling asine. Yo ora jane. Dukun gedeng, dukun dos. Mosok kene kok ngemis lho. Ya ora ngono carane to, Bos. Wong kene iki dhewe kuat nyambut gawe mesti aku males ae. Tapi ya ora carane ya ora ngemis ngono kuwi. Lah terus karepmu piye? Wes, aku ora trimo kon. Pokok aku njaluk ganti rugi iki. Aku njaluk duwite saiki. Mosok jenengku elek ning desa. Mbok ngemis pisan. Lah iya. Sampeyan tak unggul-unggul nek mahku kono. Lah kok marai lan genah. Sing aku zamane. Wes wae, ora sakakan cangkem. Jotos sih ya. Ayo. Aja. Sini wong. Ampun. Aduh yo. Sini wong. Aduh yo. Orang ajar. Aduh. Kok ditolongi kok malah mentong piye ta iki yo. Aduh.